Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Merangakan pecah belahipun umat Islam saking golongan Al-Jabriyah ingkang nomor 12 nggih. Golongan Al-Miniyah. Kalu padha nekotake sapa golongan Al-Miniyah. Mina iku saking kita al-fi'lu utai penggawian walanalan iku kedua kita al-istito'atu utai kemampuan. Maksudipun golongan al-miniyah cabang nomor 12 saking golongan al-jabriyah berkeyakinan bilih kita menika kagungan pendamelan lan ugi kagungan kemampuan. Maksudipun kita sebagai menungsa menika kagungan penggawian, pendamelan lan kagungan kekuatan. Lah ingkang leres memang sedaya menika kagunganipun Gusti Allah. Kula panjenengan sedaya menika namung ketitipan dados wonten tindakan kula panjenengan sedaya menika estunipun sedaya menika namung kagunganipun Gusti Allah. Dados kula panjenengan tumindak menapa kemawon menika dipun sertai takdir lan pendamelanipun Allah. Kados pengendikanipun Imam Ghazali, kabeh penggaweane manungsa iku namung dadi lalu lintase takdire Gusti Allah lan dadi lapangan kerjane Allah niku. Dadi kabeh manungsa menika tumindake menika namung kanggo lalu lintas, mung kanggo mlaku takdire Gusti Allah, mlaku penggaweane Gusti Allah. Sedaya menika estunipun kula panjenengan sedaya mboten kagungan menapa-menapa. Kagungan apa namung titipan. Dadi gampangane nek cara Jawa kula panjenengan sedaya menika namung dipun titipi kalian Gusti Allah. Ingkang berhak untuk kagungan pendamelan menika sedaya Gusti Allah. Fa'alul lima yurid ngaten. Dadi kita sedaya menika mboten wagem damel. Ingkang wagem damel menika namung Gusti Allah. Kita iso nggawe menika namung dipun titipi kalian pekerjaane Gusti Allah. Setiap kula panjenengan sedaya berbuat menapa kemawon menika dipun sertai takdiri lan pendamelanipun Gusti Allah. Terus pindah malih kula panjenengan sedaya sebagai menungsa menika namung ketitipan. Mula ora iso nek diarani gawe menika mboten saged namung dipun titipi kok isane nggih namung owah-owah kemawon. Kita meninggawe kursi merga wis ana kayu. Ora ngoten to? Jajal gawe kayu saged napa mboten? Ora iso. Gawe sambel iso merga wis ana lomba. Nah, jajal gawe lomba saged mboten? Nah, mila kula matur nek menungso iku ora iso gawe isane namung owah-owah. Kabeh makhluk ora bisa apa-apa, bisane namung ngowah-owah barang sing wis ana. Dadi ngowah-owah mawon minal filu walana al istita'ah. Lajeng terasipun golongan al-haruriyah
ingkang semindah golongan Az-Zaraqiyah. Qalu la na'lamu ahadam minna wa kafaru hal kiblat ila man tana biqalihim. Qalu padan nikota kesapa golongan Az-Zaraqiyah. La na'lamu orang yakinake sapa ingsun ahadan ing wong swiji mukminan ing wong kang iman. Wa kafaru lan padha ngarani kafir sapa gurun Az-Zaraqiyah ahlal kiblati ing ahli kiblat tegese wong mukmin ilaman kecoba wong dana kang turu sapa man bikalim kelan pengendikane utawa kelan etikote wong Az-Zaraqiyah. Golongan Haruriyah membawai 12 golongan. Sepisan golongan Az-Zaraqiyah. Golongan Az-Zaraqiyah menika ngaten. La na'lamu ahadan mu'minan. Saya tidak yakin bahwa orang itu beriman. Podo-podo karung Islam duwe keyakinan nek ora beriman. La na'lamu ahadan mu'minan. Saya tidak yakin bahwa orang itu iman. Wa kafaru ahl qiblati illa man dana biqalihim. Dan orang Az-Zaraqiyah itu mengkafirkan orang-orang ahli kiblat. Dalam arti orang ahli kiblat wong sing tukang salat iku dianggap kafir. Termasuk kula panjenengan sedaya wong Islam menika dianggap wong kafir illa man dana bi qaulihim. Kejaba wong sing tunduk kalih golongan Az-Zaraqiyah. Nah nek golongan tunduk kalau golongan Az-Zaraqiyah buat dipun wastani kafir diarani wong Islam mungguwe golongan Az-Zaraqiyah. Jadi kalau bangsin male golongan Az-Zaraqiyah menika golongan uta kelompok sing tukang ngafir-ngafir ke wong. Tukang ngafir-ngafir ke wong maksudnya podo-podo wong Islam diarani napa wong kafir niku mboten pareng. Cara hadis Nabi ingkang artosipun nek ana wong Islam ngafir-ngafirke wong Islam liya padahal wong Islam tenan wong yo syahadat bareng kok dikafir-kafirke iku sifat kafire balik nang awake dhewe mila mboten pareng padane nyambut gawe karo wong Nasrani karo wong Yahudi upaminipun nek menyambut gawe bareng-bareng mboten apa-apa. Menyambut gawe padha wae luru pangan, tak ngoten nggih. Nah niki aja dumes iki nyambut gawe karo wong Nasrani terus mulih disindar-sindiri, wong Nasrani, wong Yahudi, padahal niku tanggane dhewe, balane dhewe wong Islam. Aniki mboten pareng dipun wastani he wong Nasrani he wong ya Yahudi. Nek kaya ngono berarti akan kembali pada dirinya sendiri. Lah golongan Az-Zaraqiyah menika menawi wonten ing negari Indonesia dipun wastani golongan Jamaah Islamiyah. Mung nek cara hadis Nabi ku diarani Az-Zaraqiyah. Nah nek cara nang Indonesia dipun wastani napa? Jamaah Islamiyah. Lah sing sok ngarang-ngarani wong kafir niku ra niku. Ngebom rono, ngebom kene, mateni wong kono maten kene ra ngoten nggih. Pejabat pemerintah, aparat negara halal dipangan, halal dipateni, ra ngoten to? Nah, kita sebagai wong Islam mboten pareng ngaten menika, padha-padha wong Islam kok arep mateni. Aniki lho. Mila kalau matur nek cara nang Indonesia niku diarani Jamaah Islamiyah, mung wae nek cara hadis diarani Az-Zaraqiyah. Ra ngoten. Jare tembu di mawon nggih wonten nonton Amerika nggih wonten mung jeneng iki sing beda. Nek cara nang Indonesia Jamaah Islamiyah, nek cara nang Jepang mbuh napa, nek cara nang Amerika mbuh napa, mboten ngertos. Ning nek arape hadis Nabi jenenge Az-Zaraqiyah anggere sok ngafir-ngafirke wong yaiku golongan Az-Zaraqiyah mboten pareng nggih. Ane ngafir-ngafirke wong jero kepiye wong Islam, kula Islam jenenge Islam senajan lek salat niku ya urung genep. Panjenengan wong Islam kuwi ya ana sing mempeng ana sing ora, ra ngoten to?
angga semeni dumelek salate gelah gleh urung patek genep diarani PKI mboten pareng. Yo Islam, mung Islam keset ngoten mawon. Ora kok aja diarani Islam kafir mboten. Mboten kenging ngarani wong kafir menika. Ana panjenengan sing diarani iku kafir tenan monggo, nek Islam mboten pareng. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng nomor kalih golongan abadiyah untuk ibadiyah. Qalu man akhoda bikolina man utesapane wong iku akhoda ngalap sapa man bikolina kelan ucapan kita teksi etikot kita fa wa mangko iman iku mukmin wong kang iman wa man utesapane wong iku arodo terpaling sapa man anu saking kolina fa wa mangko iman iku munafikun wong kang munafik. Nah, cara golongan abadiyah man akhoda bikolina fa wa mukmin. Sopo wae sing iktikade padha karo aku, ha iku diarani wong mukmin. Janji sing mlengos saking iktikadku diarani wong munafik, iku golongan abadiyah. Adan sepale-male cara golongan abadiyah utawa ibadiyah wong sing iktikade padha ingsun, ha iku diarani wong mukmin. Nek sing mlengos saking iktikadku diarani wong munafik, iku cara golongan ibadiyah. Ngoten. Sing nomor 3 golongan salabiyah. Qalu innallaha lam yaqdir wa lam yaqdir. Qal padha nek ada sapa golongan salabiyah, innallaha sadin Allah iku lam yaqdi ora nganakake kodho sapa Allah wa lam yaqdil ora nganakake takdir sapa Allah. Dan nomor 3 golongan salabiyah. Golongan salabiyah menika golongan atau kelompok yang berkeyakinan bahwa Allah itu tidak mengadakan takdir dan tidak mengadakan qada. Maksudnya takdir iku ora ana, qada itu ya ora ana. Iku nek cara golongan salabiyah. Lah kita wong Islam wajib nekotke nek takdir nika wonten apa mboten? Wonten. Qada wonten apa mboten? Man lam yardo bi qada ilah wa yu'min bi qadarillah falyatamis ilahan ghairallah. Antikan Gusti Nabi ngeten. Cara Jawane. Wong sing ora rido karo qadae Gusti Allah. Orang yang tidak rela dengan kepastian Allah, dengan qada Allah, tidak percaya dengan takdir Allah, falyal tamis ilahan ghairallah, silahkan kau cari Tuhan selain Allah. Nah, mulane nek ora cocok, nek ora ridho dikodok karo Gusti Allah, ora percaya karo takdir Gusti Allah, silahkan mencari Tuhan selain Allah. Paham setahu ini? Tadi maksudnya golongan salabiyah niku takdir iku ya ora ana, kodok ki ya ora ana. Jane kodok karo takdir iku ya mek padha ning ra padha. Mun nek takdir iku wis wujud, nek kodok menika dereng. Nah niku sampun pungsama kula terangaken nggih. Nek qada itu kepastian yang belum wujud, kalau takdir itu kepastian yang sudah wujud. Ngaten. Dadi upamane digampangan ngoten nggih. Gusti Allah ki areng gawe sing jenenge Pak Zaid. Nah, Pak Zaid iki arti gawe diuripke ana ing Magelang. Nah, Magelang wis rencana yang sudah positif itu sudah ada, iku jenenge qada. Ini gurung wujud mungkin rencana. Nah, terus dilalah kok wujud tenan bulan Januari muncul Zaid. Iki nama gelang, iki jenenge takdir. Dadi nek cara gampangane ngoten lho. Qada itu perencanaan yang belum wujud, perencanaan yang pasti yang belum wujud, kalau takdir perencanaan yang sudah wujud. Tapi jangan salah paham, ini hanya untuk mempermudah.
Jadi sing pen niku kepastian, bukan rencana. Sebab tidak ada Allah punya rencana itu tidak ada. Jadi upamane wong-wong sedo ngomong kowe, kita mempunyai seperti ini ya. Allah punya rencana lain, itu salah. Allah itu tidak punya rencana. Yang punya rencana itu manusia. Aja salah paham nggih. Umong-umong wong sedo ngomong-ngomong, kita mempunyai rencana seperti ini, tapi skenario Allah itu enggak ngerti. Kan begitu. Rencana Allah enggak ngerti. Ingat, Allah tidak punya rencana. Sebab rencana itu pasti dari hati. Padahal Allah tidak punya hati. Nah, oleh karena itu tidak ada bagi Allah rencana-rencana itu tidak. Katane innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbut tathahirin. Allah seneng karo kawulane. Lah mongko seneng iku ras kok ati. Ane ngono Gusti Allah duwe ati. Maksudnya seneng Allah cinta pada hambanya itu maksudnya Allah memberikan pahala, ngoten lho. Allah paling napa kan ganjaran utawa paling ridho. Paham menika? Jadi sekali lagi Allah tidak punya rencana sama sekali seperti manusia. Jadi intinya jero kepiye? Kepastian yang belum wujud. Qada itu apa? Kepastian yang belum wujud. Karo takdir, kepastian yang sudah. Nah itu. Mung nek kegampangan kaya wau kula lek nerangke areng gawe iki ngene-ngene guru ditokke, guru diwujudke, ha iku diarani qada. Sing jelas kepastian yang belum wujud kalau qada, tapi kalau takdir kepastian yang sudah wujud. Sampun paham nggih? Ah niki jroning kados kula panjenengan sedaya menika keluar saking takdir napa mboten? Nggih napa mboten? Jenengan ngaji niku takdiri Allah napa mboten? Takdiri jenengan sare nggih takdir napa sanes? Takdir. Jadi tidak lepas dari takdir Allah. Mesti khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kula punya setiap orang bisa lepas kok takdir. Tidak bisa. Jadi menungso iku kabeh mung dadi lalu lintase takdiri Gusti Allah. Jadi geliwat, geliwat takdir. Menungso itu kanggo liwat takdiri Gusti Allah. Lan kanggo lewat pekerjaane Gusti Allah. Dadi Allah ki selalu membuat terus. Ora ana kok saiki Gusti Allah pangsiun biyen gawe saiki ra gawe cara golongan mafruhiyah. Nggih kan? Nah cara golongan mafruhiyah Allah ki wis ra gawe apa-apa. Mergo barang wis digawe karo Gusti Allah. Anjo saiki Allah napa? Pangsiun. Rana Allah kepangsiyon niku. Fa'alu lima itu selalu membuat terus selagine padane lho. Dadi kuapeh tindakane menungsa iku itulah lapangan kerjaane Gusti Allah tembriku niku. Mila upami kula panjenengan sedaya gelem ngresak apa ngresapi angen-angen ngaten lho. Aku iki mlaku dikersake Gusti Allah. Wa ma tasyauna illa ayyasha Allah. Nek ora dikersake ora iso mlaku. Mlaku rono dikersake Gusti Allah, rene dikersake Gusti Allah. Dadi kula panjenengan sedaya menika kedah mempunyai keyakinan. Sedaya perkawis wonten ing donya menika mesti dikersake Gusti Allah. Paham mboten? Wong ana nang donya niku ora ana sing nglepas saka kersane Gusti Allah, pasti dikendaki Allah. Mesti saka takdir Gusti Allah, mesti saking kersane Gusti Allah. Maksudipun sedaya menungsa menapa kemawon, mesti iku lewat iradahipun Gusti Allah. Lanang wedok kabeh dikersake Gusti Allah. Sedaya pasti jenengan nyolong utawa ora ngaji salat utawa ora sapi itu kuwape iku dikersake Gusti Allah. Namung kemawon sesuatu yang dikehendaki Allah itu belum tentu itu diridhoi. Lah sing kudu diyakini ngeten.
wabek menungso sembarang dengan menungso si ono ing dunya menika mesti dikersakake Gusti Allah. Kula jelasaken ngaji dikersakake Gusti Allah. Nanging kita mangertos apapun saja yang dikendaki Allah belum tentu itu diridhoi. Nah, saiki ngeten. Anak kula jeneng sedoyo niku ngaji kira-kira dikersake Gusti Allah napa mboten? Dikersake. Nanging iki oleh ridane Gusti Allah. Nah, saiki nek upama ana wong kok nyolong metu saking irodah napa mboten? Nggih, nanging ora diridani Gusti. Jadi semua apa saja manusia yang wujud di dalam bumi ini mesti dikehendaki oleh Allah. Dan semua yang dikehendaki itu belum tentu mendapat keridhaan. Ana sing diridani, ana sing ora. Lah sing diridani piye? Apa wae sing cocok karo dawuh Gusti Allah mesti diridani. Sing ora, ora. Lajeng saniki ana wong duweni wong sepuh. Wah, mbahku iku wis sepuh, umure 120 taun. Dari je sehat. Nang ngelas yo je sehat, 120 taun ije sehat. Jare sampean, iki nek ora oleh ridane Gusti Allah, kliru muhal. Muhal jarene sampean ngono. Iki nek wong urip iki mbahku 120 taun, iki nek ora oleh ridane Gusti Allah, muhal. Mula umure dawa 120 mergo lek diridani. Kata-kata yang seperti ini salah. Wong sampai umur 120 tahun itu mendapat izin Allah, bukan mendapat keridhaan. Belum tentu, ngaten nggih? Ah saiki upama 120 tahun jare sampean, mbahku iki nek upama ora leh ridane Gusti Allah, wis mati. Mula sampai 120 tahun mergo oleh ridhani Gusti Allah, ini sangat-sangat salah. Nek diizinkan iki, nek mendapat ridho belum tentu. Hak hari saiki umur 120 tahun iki ngibadah apa ora? Ora. Iki berarti dikendaki tapi tidak mendapat keridhaan Allah. Paham mboten? Dan ana wong 120 tahun, 130 tahun ngoten nggih. Iki ora kok mergolek oleh ridane Gusti Allah ki ora. Saiki kan delok mawon ngibadah apa ora. Anu 120 taun kok jeng ibadah kentut, ha iki berarti ya oleh izini Allah lan oleh ridane Gusti. Ha saiki umur 120 taun ora tau salat, iku ya oleh izini Gusti Allah, nanging ora oleh ridane Gusti Allah mergo ora ngibadah. Paham mboten? Lah sing ora ngerti sok ngeten. Kados kala wawono ucapan-ucapan mbahku iki nek ora leh ridane Gusti Allah ora kelakon umur semene iki, iki salah. Sedaya pancen mendapat izin Allah tapi belum tentu mendapat keridhaan Allah. Lah muga-muga kados kula panjenengan sedaya mbah-mbah kita sedaya niku pikantuk ridanipun Gusti Allah, ngeten. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Nah, dados kula pangsili malih mengenai masalah keridhaan wau nggih. Jajane aku ki urip oleh ridho apa ora? Niki. Aku ki urip ki jajane oleh ridane Allah apa ora? Aiki tergantung uripe iku nocoki karo dawuhe Gusti Allah apa ora. Nek uripe ki cocok karo dawuhe Gusti Allah, tegese ngibadah ya berarti uripe oleh ridane Gusti Allah. Ini nek uripe ora cocok karo dhewe Gusti Allah, iki ora oleh ridane Gusti Allah. Ngene iki wau wis wong tuwa awake jek sehat nang alas jek sregep upamane ning mangane ya akeh ra tau salat. Akhire-akhire mendapat ridho napa mboten? Ya ora, arep sehat apa meneh sehat dahare sewa akeh wis umur 120 tahun dahare melasoyo akeh. Ha iki malah ora apik, wis lek dahare akeh ora tau ngibadah, ora tau salat,
iki jenenge urip sing ora oleh ridane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lajeng nomor sekawan. Golongan Khazimiyah qalu la nadri mal iman wal khalqu kul ma'durun. Qalu padha nika sapa golongan Khazimiyah la nadri warang disepa ingsun ma iku apa al iman utai iman wal khalqu utai makhluk kullu miskaban makhluk iku ma'duruna dingudurake kabeh. Golongan Khazimiyah. Golongan Khazimiyah menika mboten mangertos la nadri mal iman sing jeneng iman ki apa. Iki wong Khazimiyah gak ngerti. Wal khalqu kullu ma'durun. Kabeh makhluk iku dingudurake tegese oleh pengapurane Gusti Allah. Iki nek cara golongan Khazimiyah. Lah upamane kok kabeh makhluk dingapura kabeh, ha saiki sapa sing nang neraka? Nggih to? Ya salah. Sing oleh pengapurane Gusti Allah ki ya tentu sing dikersake karo Gusti Allah. Ora dikersake ya ora. Mosok kuwabe makhluk kok diampura karo Gusti Allah. Nek oleh pengampuran Gusti Allah berarti nerakane nganggur. Mongko ana neraka ana swarga. Subhanalladzi satrasipun Allah gawe niku rak jodho-jodhone, ana jojo, ana jodho-jodhon ngoten nggih. Ana lanange, ana wedok, ana swarga, ana neraka. Iki pancen digawe karo Gusti Allah. Nah, terus digaikan Gusti Allah kanggo apa? Aniki kanggo mbales anane swarga lan neraka iki kanggo mbales wong sing urip ing alam donya. Mila kula matur, wong seneng alam donya kabeh dicoba karo Gusti Allah, sing sugih, sing melarat, miskin, sing fakir, sing kaya raya kabeh dicoba. Maksudnya hidupnya dalam ujian. Ad-dunya darul imtihan wal akhiratu darul jaza. Dunia adalah tempat ujian. Dunia adalah tempat ujian. Akhirat adalah tempat pembalasan. Ajeng saniki kabeh menungso iku nggih diuji karo Gusti Allah. Lagi di syuting, lagi direkam. Wong urip nang alam donya lagi dalam rekaman Allah, dalam penyutingan Allah. Engko nek wis mati, tutup rekamane, tutup syutinge. Nanti buka. Ah, engko garingko cocoke buku rapote kula panjenengan sedaya abang apa ijo? Okeh abange apa okeh ijone? Engko ora ana Quran kafa binafsikal yauma 'alaika hasiba. Engko bakal diteliti. Sasampunipun kula panjenengan sedaya nocoke buku catatan amal. Menika mangke kula panjenengan sedaya dipun dawuhkan Gusti Allah iqra kitabak kafa binafsika yauma 'alaika hasiba. Wis saiki menungso wacanen buku catatan amalmu cocoke karo buku cat karo nacar teng kene lakonmu karo rapot iki cocoke sebab napa tingkah laku kula panjenengan sedaya menika mangke bakal roh. Alimat nafsumma ahdarat. Nah, alimat nafsumma ahdarat. Kabeh lakune menungsa benjang wonten ing yaumul kiamah badhe dipun datengaken. Diketokke. Lakon apa mawon, Pak? Alimat nafsumma ahdarat. Aniku. Quran ngendika, lakon kados menapa kemawon, mangke badhe preso. Lah muga-muga ngamal sing Allah ki muga-muga dingapura karo Gusti Allah. Amin. Nah, supaya ini ora ana gambare ki piye? Supaya ora ana, supaya dihapus. Ra ngoten to? Lakon dosa niku apike dihapus napa mboten? Nek ora dihapus suk niku lho to, istembung alimat nafsu ma'abarat niku mesti bakal diketokno, bakal ditekakno. Lah kaya ngapa wirange kados kula panjenengan sedaya benjang menika. Lah bisa wa niki kula panjenengan sedaya menika sak bisa-bisa sak durunge mati iki sudah terhapus tingkah laku sing kados menapa kemawon.
Maksud itu tasme ditobati. Angger wis ditobati ilang kabeh. Ning syarate tobate kudu tobat tenanan. Ngaten nggih? Ora kok tobat jenenge kapok lom lomba. Mboten tobat iki ya tobat tenanan. Nah iki sing maune ana dosa-dosa karo Gusti Allah tampak dibuku rapotnya tapi terus terhapus. Mergo ana hadis Nabi, atta ibu minadzambi kaman landambala. Orang yang bertobat dari dosa itu bagaikan orang yang tidak punya dosa. Berarti mulus hilang. Ning ana sing teko di ora di ngapura, ning ditutup. Ghafurur Rahim. Ditutup kok ditipek. Apa jenenge diputeh-puteh ini kan apa jenenge? Nggih. Ayo dicat putih ini kan apa? Jane isih ana tulisane ning di apa jenenge kok? Ayo mbok didelemok-delemok putih ini kok. Pokoke di ngoten iki kok. Isih ning wis dianu. Iku wis ora ora ana siksa nek kados ngaten menika. Nang maksud maksudipun ngeten. Sak bisa-bisa lakon kula panjenengan sedaya sing ala-ala ngaten nggih bisa segera ditobati aja mengko-mengko saiki salah saiki njaluk ngapura aja sok-sok mau salah segera njaluk ngapura saleh karo dosane karo Gusti Allah ayo njaluk ngapura karo Gusti Allah aja kleru salah karo menungso kok njaluk ngapura karo Gusti salah. Sampai ngapleki wong, notoki wong, sampai benjut-benjut, mulai terus nang jumah ngemangetan, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, mentungi wong, gebuki wong, sampai lempe-lempe kok sampai jalo ngapura karo Gusti Allah, kleru, mulai kate kesiangan kue kang, ngono kleru, kue salah remenusa yo jalo ngapura karo menungso nek saleh karo Gusti Allah njaluk ngapura karo Gusti padane ora tau salat ora salat niku ora hablum minallah urusane karo Gusti Allah lah mergo ora salat njaluk ngapura karo Gusti Allah ane ngapleki wong njaluk ngapura kali sinten kali menung menungso mengertos to ya nggih para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Lajeng niki golongan khosimiyah orang ati iman iki apa? Man imanu wal khalqu kullu ma'durun kuape makhluk iku dimundurake kabeh terus di ngapura. Kalau mau mun tak terangke ora iso kaya ngono. Sing di ngapura sing dikersai iku Gusti Allah nek kuape kok di ngapura ora ana swarga ora ana neraka. Ngaten nggih? Nah, iman iki piye? Iman itu adalah keyakinan yang ati ma'rifatul kolbi keyakinan yang ati sing dibarengi ikrarile san kali anggota badan nangat itu tak asyik ini yang yakin to aku yakin karo Gusti Allah iman karo Allah iman Rasulullah ning ratau salat ini jenenge das mundi mpun iman apa dereng. Nah, iki jenenge rasampurna iman. Mo jenenge iman ki ikrar qalbi, atine ngiyakinake, lisane ngucapake, anggota badan nglakoni apa sing didhawuhke Gusti Allah. Ra ngoten nggih? Asa iki tak matur. Ah kula jenengan sedaya niku upama sak mangsa-mangsa, ngoten nggih? Sak mangsa-mangsa mati. Iku kira-kira nek jenengan kira-kira sing dipilih niku pundi? Napa nang swarga napa nang neraka? Swargane sinten? Swargane Allah. Ah, kira-kira saniki luwes napa dereng? Cocoke mawon. Nek kira-kira kepengin nang swargane Gusti Allah, kira-kira wis luwes apa durung? Sing guru marake luwes niku napa? Dosa terus saya nggih dosa iku sing sok ndadekke mlebu neraka. Anak kados kula panjenengan sedaya niku napa kira-kira ratu ndi dosa? Kadalah niku nang neraka. Nek kula jenengan sedaya kok menika mlebu swarga mulus apa menika tanpa hisab niku angel. Asing gampangnya menang neraka tanpa hisab.
aku gampang. Nek mlebu swarga kok tanpa hisab menika angel. Lah, ingkang langkung napa dahsyat, langkung keras nyingkir ke siksane Gusti Allah menika banyak zikir dhateng Allah. Nah, ora ana sing sekeras ngilangi siksane Gusti Allah kejaba zikir. Selawat iso ngilangi, maca Quran saged. Ning sing luweh kenceng kanggo ngilangi siksane Gusti Allah wong sing akeh zikire dhateng Gusti Allah. Lho. Ora kudu sero la ilaha illallah mboten, atine eling Gusti Allah. Atine eling Gusti Allah. Tambah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Akeh ilinge nang Allah iku iso ngilangi siksane Gusti Allah. Paham mboten? Amila kula namung ngajak dhateng awak kula ki ambak. Ah nek purun nggih kalih panjenengan sedaya nggih sak bisa-bisa alon-alon berzikir dhateng Allah, kathah zikir dhateng Gusti Allah supados kula panjenengan sedaya wilujeng saking siksanipun Gusti Allah. Ah niki nek nyuwun kira-kira saged napa mboten? Insyaallah nggih. Kula jenengan sedaya senajan dosa, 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 iki supaya dosa iku diguwangsi. Supaya lek ndonga iso mustajab menika dosa iki dilangi. Sing marake ra patek mandi ki kokean dosa. Iku nek arep ngerti. Kepengen mandi dongane mboten? Nggih. Angeten. Sing jelas pokok daharan halal. Daharan halal, minuman halal. Angger daharan halal, minuman halal niki sing pokok nggih. Terus nyuwun dhateng Gusti Allah. Ning nyuwun sewu, jenenge halal iki ya ana halal sing sorbi, ana sing halal wer sorbi. Ana sing halal mulus, ana sing halal ora mulus. Tegese murni ngono lho. Ane duwe-duwe kula jenengan sedaya menika menika halal murni iki ya ora. Engko ape duwe metu bang kok halal. Nggih to. Nggih mboten. Ora iso mung halal murni mulus enggak. Nah sing jan murni mulus halal temenan ki ya banyu udan. Banyu udan. Ya iku lek netes nang gendeng, gendenge lek nyolong wis ora murni meneh. Banyu udan sing lek nadah nang lapangan ndak mangap ngoten. Lek terus dudane iku murni halal tenan, murni. Halal sing halalan thayyibah tenan. Nek upama sampeyan jikut banyu wis nganggo ember, gurung karuan embere. Kadang-kadang embere ngasap. Ane ora ngerti ember nggih. Ngasap. Nek ora lek ngasap kadang-kadang gendenge lek nyolong. Aku ngono ah, biyen nalika iso nyambut gawe iso nggo bali gendeng. Nggih to, kadang-kadang rasane ngoten. Ya ana sebagian tukang, tukang lho, tukang sing rada seneng ngoten iku. Mulai iki ora senenge gaweane cethok yen kancane. Nek ora cethok ya engko nggo semen, sithik-sithik. Nek ora ngono ya metegel. Tegel kok iya. Dhisik lho, ora saiki saiki insyaallah ora ana. Nek dhisik iki tukang-tukang iki ana sing mulai rangsel jerone kae tekel. Gemasang omah, ana tamu iku kok plontang-plontang, apa nyentak gawe ngene iki. Jebule iku lek nyolong nggon bose. Anten mboten? Anten, kula lek matur niku mergo lek anten. Ane omah kok dikei tegel plontang-plontang iki tegel apa? Ana sing kuning, ana sing kembangan, iki kepriye? Cukup rumah yang pintunya atau salah satu onderdengnya rumah itu dari bahan yang haram, salat itu tidak diterima oleh Allah. Omah sing saka barang haram senajan ora kabeh. Omah saka barang haram, mbuh saka nelek nyolong, apa gendeng nelek nyolong, apa lawang nelek nyolong,
iki lek salat nang kono iki nang salat nang jero omah asal netepi syarat rukun tetep sah ning ora diterima karo Gusti Allah mergono barang haram. Aja saiki upamane mangan barang haram terus pundi? Salate bendino panganane haram terus. Salate tetep sah ning ora ditampa karo Gusti Allah. Mudeng mboten? Iki mulane ngati-ati supaya ndungane mandi terus pundi? Mangan, minum sing halal. Ra ngoten nggih? Ndur ndonga ki ora semang ndaki-ndaki ra usah. Dungo sing sithik, sing penting ke makanan minuman halal beres. Nah, makanan minuman halal. Terus napa? Istighfar, nggih to? Mangan minum halal kabeh. Tambah astagfirullahaladzim nyuwun karo Gusti Allah. Dungane mandi. Ora usah kok kan dungo macem-macem sing dawi-dawi dungo ngakasah barang di ora usah. Ah kedawan tombok mumpluk ra mandi-mandi. Mendingan apa? Lek ndonga sithik, nggih to? Cara Jawa mboten apa-apa. Ning sing penting niku lho, syarate iki ndongane mandi iki kepiye? Niki to. Itu yang harus diperhatikan. Makanan minuman yang halal dosane dikurangi. Astagfirullahal nanti mang bukteke mawon. Ah ngenten nggih. Ah saiki mangane haram terus dungo ngasih omong pelu ayo ramah dimandi wong pakanane haram terus kok nggih napa mboten anyun sewu kira-kira jenengan nate darah haram nate dereng nate amlane ramah dimandi len dungo. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak sapa ibu ingkang mulya sedaya, walillahi mulkus samawati wal ardi wa ilallahil masir. Walillahi mulkus samawati wal ardi wa ilallahil masir. Semua kerajaan, dalam arti semua kekuasaan yang ada di langit dan bumi, itu semuanya hak milik Allah. Wa ilallahil masir, semuanya itu akan kembali kepada Allah. Kula njenengan sedaya badhe wangsul dhateng ngersanipun Gusti Allah. Dadi nek ana wong tembung kuwasa, tembung wong kuwasa niku ora jajane ming, nek cara wong sing jero iki mung kanggo mlakune kekuasaane Gusti Allah. Contoh ana Pak Presiden kuasa, nggih mboten? Pak Gubernur, Pak Bupati, wong pinter, wong sugih bondo donya, iku kabeh karepe nguasani, sing duwe bondo kuasa, sing wong pinter kuasa, sing duwe kekuasaan kuasa. Itu sebetulnya kekuasaan itu hanya untuk lalu lintasnya kekuasaan Allah. Nyatanya apa? Semuanya mati kok. Wa ilallahil masir. Presiden mati, gubernur mati, bupati mati, lurah ya mati, kula mati, sampean mati. Nggih mboten? Sing urip namung Gusti. Berarti sifat kekuasaan itu hanya diisi Allah. Masalah ana Pak Presiden kuasa, Pak Gubernur kuasa, iku mung kanggo lewat kekuasaane Gusti Allah. Mudeng dereng. Dadi iku mung kanggo lalu lintas kekuasaane Allah. Nyatane kabeh do mati kok. Nek Allah ora kelakon mati, melane wa ilallahil masir. Oleh karena itu semuanya akan kembali kepada Allah. Oleh karena itu kita semua harus siap menghadap ke pengadilan Allah. Nah, kula jenengan sedaya mesti bali nang ngarsane Gusti Allah. Apa yang menjadi andalan? Napa kira-kira? Sing kanggo andalan kula panjenengan sedaya nang ngarsane Gusti Allah sampun wonten apa dereng? Ora ana kejaba ngamal ingkang sae. Ngoten nggih? Ngamal sae kemawon gurung tentu ngamal apik ditampa. Ora kok kabeh ngamal apik ditampa, ngamal apik ditampa iku nek ngamal apik sing ikhlas.
ikhlas. Ale ngamal apik ora ikhlas ditampa mboten? Muga-muga kula nyestu ngamal apik ditampa nggih. Awas suwe-suwe ngamal pirang-pirang ora ditampa ya mesake nggih kan. Menyuwun karo Gusti Allah muga-muga ditampa sedaya amal kasainanipun kula panjenengan sedaya. Para bapak saha para ibu ingkang minulya sedaya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna dunya mal'unah mal'un ma fiha illa dzikrullah wa ma wala wa aliman wa muta'aliman. Sungguh dunia itu dikutuk oleh Allah. Dunia itu dilaknat dening Allah. Mal'un ma fiha illa dzikrullah. Dunia itu ngeten lho. Dunia itu sakwise digawe karo Gusti Allah. Allah gawe dunia, begitu gawe tek langsung akrat melengos berpaling tidak mau melihat mergopo lihawaniha saking asore mula dunya iku digawe nanging Gusti Allah iku ora seneng aja kok saiki kapan digawe mesti seneng mila kalau wa matur barang sing dikersakake iki gurung mesti disenengi gurung mesti oleh ridane Gusti nggih mboten. Nek kula jenengan sedaya biasa nang WC napa mboten? Nang kakus. Nate napa mboten? Napa sampean kira-kira cinta karo kakus? Deling-eling. Barang sing digawe Gusti Allah iki gurung mesti diridani. Ngaten. Kula wau matur, wong sing murus-murus semanten-semanten sampun nggih. Urip dawa gurung mesti oleh ridane Gusti Allah. Lah dunia saisine menika iku sing gawe Gusti Allah. Ning Gusti Allah gak seneng. Mengangen-angen. Allah iku gawe dunia karo gawe akhirat. Sing disenengi napa? Akhirat. Dunia ora disenengi. Kanggo apa? Kanggo mazraatul akhirat, kanggo lantarane nang akhirat mazruat tempat napa menanam kanggo nanam kanggo usaha kanggo golek supaya ana ganjarane nang akhirat. Sekali lagi dunia itu dikutuk oleh Allah. Inna dunya mal'unatun, sungguh dunia itu dikutuk oleh Allah. Mal'unu ma fiha, semua yang ada di bumi itu semuanya dibenci oleh Allah, dikutuk oleh Allah. Illa dzikrullah, kejaba dzikir datang Gusti Allah niki. Sapa sing kelem dzikir Allah tidak dikutuk. Wa ma wa man walahu, dan siapa sing seneng sing disenengi Gusti Allah. Apa sing disenengi Gusti Allah? Ngamal soleh, dzikir nang Gusti Allah tidak dibenci. Ngamal soleh tidak dibenci. Berarti kuwape dunya itu sengit dibenci karo Gusti Allah. Kejaba dzikir nang Gusti Allah, kejaba wong sing ngamal saleh. Lagi male illa aliman, kejaba wong sing mulang ilmu syar'i, ngilmu agama Islam iku tidak dibenci. Seakhir wa muta'aliman, wong sing ngaji ilmu agama Islam, termasuk penyengah sedaya menika wong sing ora dibenci karo Gusti Allah mergo ngaji ngelmu agama Islam. Paham menika nggih? Dunia niki kira-kira disenengi napa disengit? Sing disenengi napa? Ah, deling-eling. Allah ki gawe donya ki ora kok mesti disenengi. Donya digawe monggo nek cara nang kitab sijenan li auliyai. Donya digawe men wa ma khalaqtuha ila sidran lil awliya. Dunya digawiku minangka kanggo menjara, kanggo ngunjara, kanggo nahan kekasih-kekasihku. Sapa sing dadi kekasih Gusti Allah urip nang dunya rasane kaya nang penjara. Wa jannatan lil adai, sebagai surga untuk senang-senang bagi orang-orang yang menjadi mungsuhku. Berarti wong kafir. Ngertas nggih? Iki donya iku pancen digawe karo Gusti Allah. Apa? Sijinan lil mukmin atau sijinan lil aulia. Kanggo nahan
wong-wong sing disenengi Gusti Allah. Sapa wae sing disenengi Gusti Allah dadi waline Gusti Allah, iki urip nang donya rasane pahit, ketir, ora enak. Ngapa kok kaya ngono? Supaya besok hatta kayuhibbu liqa'i. Supaya besok nek mati ketemu karo aku atine seneng. Mula nang donya tak uji. Sapa sing dadi kekasihku nang donya tak uji, ora kepenak. Apa pahit sengiti wong, dipenciru wong, pahit nglakoni ibadah terus. Ah wajan natani adai ning kanggo seneng-seneng kanggone wong dadi mungsuhe Gusti Allah. Dadi paham nggih? Donya iku dadi upama wong Islam kula njenengan sedaya wong Islam upama rasane kok nang donya kok kaya ngene, itu sudah wajar. Ngibadah rasane kok wah kaya ngene, apa ngene ra oleh, ngene ra oleh, ra apa-apa. Sebab apa? Supaya besok nalika ketemu Gusti Allah atine seneng. Pancen iki donya disediyake kanggo seneng-seneng wong kafir, ora seneng-seneng wong Islam. Iki nek ngerti. Lah wong Islam ki ora nang donya. Seneng iki ora nang donya. Wong Islam ku senenge ana ing akhirat. Mudeng mboten? Dadi nek aja salah paham. Aja mung seneng-seneng karep seneng-seneng donya mawon, aja kleru. Mulane hadis Nabi, ad-dunya sijnul mukmin wa jannatul kafir. Donya iku minangka penjarane wong mukmin, ngono lho. Tegese wong mukmin tenan urip nang alam donya iku rasane kaya di penjara. Ad-dunya sijnul mukmin, dunya adalah penjara orang mukmin dan surga orang kafir. Nek wong kafir seneng-seneng nang donya. Terus malih wong Islam sing kelakuan kaya kafir ya melu seneng-seneng. Nek kepengin besok seneng nang akhirat, nang donya sak bisa-bisa kudu gelem berjuang negake agamane Gusti. Nah, termasuk ngaji. Menika nggih, atunya sijil mukmin wa jannatul kafir. Mun mudeng nggih. Dadi nek sing sak mestine wong Islam nek seneng-seneng nang donya iki ora pas. Cuma wong kira oke sing do ngerti. Nah, terus male, kula sering dalil, innallaha yubghidu kulla alim bidunya jambil akhirah. Iki hate sampe jaman biyen jaman Nabi. Allah iku sengit nek karo wong sing pinter ngelmu donya iki sengit. Bodoh dalam ilmu akhirat iku sengit apa ora seneng Gusti Allah. Sing disenengi iki ngamal akhirat. Ning justru sekarang yang diutamakan justru ngelmu umum, bukan ngelmu akhirat, bukan ngelmu agama. Sampai sing pinter-pinter iku sing ngakake yo, wah nek ora sekolah dhuwur-dhuwur, wah iki ora dadi apa sing golek gawean wangel muni ngono. Ha ya iki salah dhewe gawean kemang goleki neh. Aja golek gawean, nyuwuna rezeki karo Gusti Allah. Aja golek gawean, tujuan kita nang donya iki untuk apa? Untuk ibadah toh? Lah untuk ibadah nggih ngibadah, sing pokok ngibadah nyuwun rezeki karo Gusti. Aja sok golek gawean. Nyuwun rezeki karo Gusti Allah, engko Gusti bakal paring rezeki lewat gawean. Mbah gawean napa? Ning jalukane iki lek jaluke aja jaluk napa? Gawean jaluk napa? Rizki. Ampun kok masalah karo Gusti Allah diparingi rezeki sinapa, lewat dalan napa, nyambut gawe napa. Mila sok tak aturke jaluk niku nek kleru nggih wong kula dhewe pun tau kleru to mbiyen. Jaman mbiyen nang Mekah niku. Mbiyen niku nyuwun karo Gusti Allah pas cium Hajar Aswad, ya Allah, kula nyuwun damelan ingkang kathah. Iku panjen kula kleru, niku tak omongke panjen kenyataan kula ngoten niku. Zaman tahun 78 kula nalika teng Mekah niku nyuwun karo Gusti Allah merga apa? Wis ra nduwe dhuwit kula kalih Mas Ihsan niku ra nduwe dhuwit. Arep mangan apa iki? Ha kula wis ra apa-apa, wis ra apa-apa. Kula medhun nang Masjidil Haram wong kula teng Jabal Kubais medhun tawaf, partawaf, cium Hajar Aswad. Ngendikane pas cium Hajar Aswad, batin krentek iku diparingi mandi. Aku lo cium Hajar Aswad. Tek
Ya Allah Gusti, nyuwun damelan ingkang kathah Gusti. Iku kerentek. Itu betul. Tak kerentek tenan, tek. Wis. Tuap meneh. Cium acara swat meneh. Ya Allah Gusti, nyuwun kerjaan ingkang kathah Gusti. Wis. Lebar tawaf esok umpar subuh niko mulai munggah nang Jabal Qubais. Nah, tawani karo wong Arab. Wong Arabe ngeten. Ya wat. Istighfar. Jasai kowe butuh gawean. Ya ngono. Nah, seneng mawon. Nek cara saiki apa kowe butuh gawean? Iya. Aku tasih butuh kutro, butuh tasih napa dinas. Urung sampai mlebu nang kamar. Akhirnya tengah-tengah ditawani kowe gawean. Iya. Oh iya. Ini cara Jawa nih, ini desain ini dream-dream. Oh ya, mantap. Ada dream piro kira lali. Gawari dream. Apa itu gemben apa yang 25 liter ini kok kira tengah ini. Kalau ngangsu, ngangsu juga banyu jika ke tong ini kundur. Sampai berapa tong ini kok lali pun. Wah, 10 apa pitu ini kok lali kalau. Mandang wis kebak, aku irung kebak iki megap-megap. Soale kan Jabal Qubais niku ora munggah dalane, tur dalane niku cilik, nggih to. Mung semeteran. Dadi mboten kok ombon mboten munggah semeteng-meteng tok waduh. Mandang wis tekan dhuwur, mbokone aku ajinmu ya, ngono to. Berikanlah aku air. Ngelak tenan aku. Harban bin Marahan, Taban bin Marahan. Aku rekoso banget iku. Terus sekai minuman apa gedang apa kalengan niku siji cilik. Napa jenenge manisan. Nah. Cilikmu tadi ah ora nglabeti apa-apa. Ah wong ora merasa apa-apa kok edan tenan to aku masyaallah. Jane peliti kok kok ngene ya rasane kuwi pahit lho rasane. Nah itu baru setengah, mandha wis rampung kabeh. Alhamdulillah, ngono. Kula mos nyebut seneng kipas-kipas sak peteleh bayar ngono. Wis, ini basis, kene. Lha apa? Lha ujroe ongkos endi? Lho sing ngoko pai sapa? Eleng ngono ya mboten aku. Aku le njur, lho iki aku le ngebaiki pirang-pirang ora do pai. Lha aku ora ngomong. Albuto gawian iya, iki kebaki. Tenang. Iku sampai akhir ora kei dhuwit kula 5 real saja tidak. Mung gak isa napa niku wau. Manisan cilik niku mau mentekon telesi tok. Masyaallah. Ikulah. Iki contoh lek ndonga kleru. Nah, ngoten nggih. Niki tak terangke niku masalah niki kula nglakoni dhewe. Ya Allah Gusti, kula nyuwun damelan ingkang kathah. Ya kei tenan. Ning rezekine ra ono. Ah mula kanggo pengeling-eling, aja njaluk napa gawean. Ya Allah Gusti, kula nyuwun rezeki ingkang kathah berkah. Ngaten nggih? Nyuwun rezeki ingkang halal ingkang berkah. Pois engko masyaallah Gusti Allah ngekei rezeki lewat napa nyambut gawe macul apa dagang apa napa urusane Gusti Allah. Ning sing fokus adalah minta rezeki, jangan minta gawe gawean. Paham mboten? Ah aja kok mrindarni aku jebul moti tau kleru. Kleru nyati menungso. Niku nek kula meniki rampung niku rasane seneng lho. Kipas-kipas. Ah iki engko oleh akeh wong pirang-pirang dream ya nah jembali kok malah rale apa-apa mergane apa lek kleru ah bisa aja kleru nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya mohon istighfar mien nggih. Astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman nafya wa wafiqni amalan maqbulan astaghfirullah
astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotaya. Teras kesedengi wa'lam ana syarta qabuli ibadah al-ikhlas, seperti ikhlas. Ketahuilah sesungguhnya diterimanya ibadah adalah ikhlas. Falau amila ma'adamil ikhlas lam yana minallahi thawaba. Wong sing ngamal ora ikhlas iku ora ana ganjarane. Tombok kesel nanti lho anjar piye. Senajan sah le nindake ngamal ning ora ana ikhlase iki ora ana gan yang dadi syarat mutlak ngibadah diterima Gusti Allah ana ganjaran iku kudu napa ikhlas titik. Nah, senajan salat sah tetapi syarat ruku ning ora ikhlas ora ana ganjaran. Sedekah karo wong sapae pirang-pirang monggo ning akeh kok ora ikhlas mending ra semang sedekah mergo upama sedekah ora ana kan ngopo masalahe ora ikhlas. Dadi intine niki pengajian niku sing pokok amal menapa kemawon ingkang paling pokok menika ikhlas. Ibadah napa mawon tanpa disertai ikhlas tidak akan mendapat pahala. Wa insaha bistibai syurut wal arkan penaria haramun. Terus ngamaliku nek ora krana Allah dadine haram. Ngamal ora krana Allah dadine napa? Haram. Diarani napa? Riya. Ngamal ora krana Allah berarti krana nafsu. Nggih mboten? Ha nafsu ki apa to? Ilahun yu'batu min dunillah. Cara Ibnu Abbas. Nafsu ki piye to? Ngene lho, kita ki nek nuruti nafsu, iki padha karo nyembah nafsu. Ha kula ngemotake nggih, sak bisa-bisa kita nindakake napa kemawon ampun ngantos kebarengan nafsu. Ini sulit. Diati-ati. Sebab napa? Biasane nafsu itu ngumpreng terus. Ngertos ngumpreng nggih? Nah, kali saya ki biasa ki agama atau nafsu. Deling-eling. Nek seneng ngarep agama, sing kepedoman agama bagus, nek nafsu ora bagus. Asal tindakan nopo kemauan yang disertai dengan nafsu pasti tidak bagus. Tapi kalau disertai dengan agama pasti bagus. Deling-eling. Angger selalu mengutamakan agama, ngomong cara agama, bertindak cara agama. Aja nafsu sing diutamake, nek nafsu mesti salah. Kapanpun tetap salah. Nafsu ki digawe pancen digawe karo Gusti Allah, ge nguji kula jenengan. Mongko nafsu ki luwih ala tinimbang setan. Wa nafsu akhbathu min sab'ina syaitana. Nafsu iki luwih elek tinimbang setan 70. Nah, coba mongko setan mun elek napa dereng? Setan itu elek, nafsu itu lebih elek. Ini ada ngerti. Nafsu itu lebih jelek daripada setan 70. Mula kalau ngemoteki nar tumindak nopo kemawon ojo kesusu tumindak angen-angen si toto hati ini ditoto niati. Aku tak nyambut gawe kose ojo kesusu meneng si tak nyambut gawe hasrit kanggo sangu ibadah. Ojo kesusu melayu, tangi turu ya ojo kesusu nyerantal. Ojo meneng sik ra ketus dilo. Sik tak pipis ndi sik. Ra ngoten to nggih? Iku gelar ngopo? Gelar ngene-ngene iki. Diniati sing apik. Bariki aku tak nyambut gawe, engko asile kanggo sangu ibadah. Iku mlakune oleh ganjaran terus sampean. Nanging nek upama kok tangi turu tek terus asal-asal melaku kesel tok sampean ra oleh apa-apa.
oleh duit tok ning ora oleh ganjaran. Mergo apa? Ora ana niat. Mudeng mboten? Ah, maksudipun kula ngemutaken sak bisa-bisa niat itu selalu di depan. Ah, cepi mangke jenengan. Kontur saya mriki ajeng napa sampean? Ajeng napa? Napa? Ajeng turu. Aja saiki nek turu ajeng napa? Ajeng napa nek turu? Ajeng napa, Bu? Jenengan nek dong turu niku sok karo mikir-mikir napa mboten? Mikir napa? Ana sing mikir sesuk akrep ngene, ngoten nggih? Nah, turu ya mikir turu mawon. Ngene sih. Aku tak turu ben awake sehat, sesuk lek subuhan ben enak lan kepenak. Lah ngoten nggih? Wah iki turune oleh ganjaran. No asa teko turu plek gledak. Ayo ora le apa-apa. Senajan sare iku diniati sing apik, sing bener supaya sarene diganjar karo Gusti Allah. Saged mboten? Keterangan ngoten niku gampang enteng. Engko dipraktekno cukup di hae pengerti aja kepengertian to. Diamalke. Saged mboten? Jajal mangke sampe kundur saya mriki jajal engko niat ora jajal. Insyaallah niat nggih. Ini niatnya jenis apa mangke? Tangi bengi nge? Saat durungnya tangi bengi arah apa? Gue lagi bujuh nih sih, ngono. Maksud gue lo ngerti lo setiap ketoe, senajan ketoe sari, ngerti nge? Ini diniati sih bener. Nanti sun tak turu awakku ben sehat, sesuk ben iso subuhan. Syukur engko ben iso tahajud. Ning ana sing ape dhisik niku mung arep kepengin, maning gurung nglakoni tekan saiki. Mung kepengin, mon. Aku sing kepengin tahajud. Angger semeng iki, wah sesuk wae sesuk, ayo ra sesuk tahajud. Dadi ngeten, nek wis digugah karo Gusti Allah ketangi. Gusti Allah lek gugahke ra mesti, kadang juga mboten, kadang-kadang perintah lemut wiro iku cekot cekot. Nah, terus tangi, wah tangi geblak lemute turu meneh, ayo ra sido tahajud alon-alon. Kula nang ngajak awak kula ki ambak nggih, soalnya apa wong iku nek gelem nglakoni salat bengi khususnya tahajud, senajan mengrong rekang atok pasti ada keistimewaan yang tertentu. Sapa sing gelem ajek ora ketung ming ro rekangat. Apa meneh kok sampe luwe. Paham nika? Engko jenengan iso ngrasake dhewe, aku arep nerangke warna-warna. Pun jenengan nek gelem tajut ora ketung rong rekangat ning sing wajek, syukur punjul, mengko uga istighfare, mengko panjenengan saged ngrasake dhewe. Oh bener mukti, engko gek gak ngarani bener. Nek saiki sampean rung ngarani muni bramoti sombong goblok ngono. Saya bisa ngono iku. Ning nek wis nglakoni gek. Oh, bener aja pule ngono. Mun ajik dereng lek tahajud. Aku ya durung sih. Ah. Lah. Wah, muga-muga saged nindakake salat tahajud, nggih. Senajan ora ya saka sithik alon-alon, sing penting muga-muga ngamal kasanenipun dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Ampun monggo jumeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul alam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika.
ka salawatullah alai asyarakal badaru alaina fatafat minhul budur mitlahus sikmara surur ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya habib salam alaika salawatu syamsun anta badar anta nur fauqa nur anta isiru awali anta misbah usudur ya nabi Rasul salam alaika salawatullah alaika. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah, kita nuntut panjenengan, kita jamaah pengawasan menika para menopang pun tentu sanipun, para tetap iman islamipun, para manfaat ilmunipun, para berkah rizkinipun, para gampir rizkinipun, ingkang halalan toibah, kang istong ibadah dateng panjengan, para tentrem keluarganipun, para sukses cita-citanipun, ingkatipun ridani panjenengan. Allahumma ya Allah, tonyo dateng panjenengan, yo poro alim lan poro ulama, waketo persatu padu, mika kena kami panjenengan dengan li'ilai kalimatillah. Allahumma ya Allah, kita nyon dateng panjenengan kari kita Indonesia menika ngel paring ono aman tentrem ayem masyarakatipun, setoyo pejabat pemerintahipun, so aparatipun paring ono pititah setoyo. Allahumma ya Allah, kita nyon dateng panjenengan jamah pengawasan menika tetus tiang kang solihin, tetus kulungan tiang solihin, tetus kulungan alis warga setoyo, dipun tebakan saking neraka, dipun tebakan saking musibah, dan sifat rahmat panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayidina wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.